Yang punya Sumi-Sumi juga ditunggu. Monggo, satu lagu, inilah perjumpaan kami season yang kedua dengan Sarwolaras.
Ada bos saiki wae. Yo, ayo ayo maju, maju maju lagi, maju maju maju. Asik asik. Oh ya, oh ya. Yang punya jambu alas maju. Ayo maju asik. Pasukan merah kuda monggo maju. Yang ada di dapur semuanya. Kelingan manis sesumen, anjur kelingan ramah kemoyone. Tresno lan kasih, kasih sayange. Karep atiku kelakon dadi jodone. Pak Min, Pak Min, monggo. Sayange wis duwe bojo, Ada yang bisa nyanyi nggak ini? nanging aku wis kadung tresno. Nelongso Nelongso rasane ati, rasane hati. yen aku ora bisa melu duweni. Ibu sini maju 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 sini. Masuk masuk masuk. Ayo gabung, ayo pakai rayunya sayang, ayo sayang, ayo. Ayo. Sabuan lah sekulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung ngerondo.
nadan tilas tak enteni radani kelingan manis sesemi sadur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi jodone Joget lagi sampai bawah. Ayo yo. walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada tulang ada semut durung rondo Sabut lagi dong. Sumpah neng abati yen kula elok ya aku tak nonton kok kene enak nonton dari sini ya yo ayo ayo ya jambu alas nduk manis rasane nadan tilas tak enteni radane sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongsong rasane nganti yen aku ra bisa melu duweni goyang lagi walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbu Sumpah neng batin yen kula dicari kau sinten dipanggil sapa sing dipanggil hah ayo le kene joget jambu alas nduk manis rasane nadan tilas tak enteni radane terus ayo aku kepacut tresno nelongsong rasane nganti yen aku ra lakon melu duweni Iki anu lho, kode alam PTI. Iya. Ini Mbah Nyaman mon di Mas. Mbak Nyaman lenggane kono salim sik. Delik ta? Ndelik oh. Ayo Mas. Mas Wardoyo, monggo buat kagem berkahi jogetin Rin. Mas Tomo, diarahkan dulu buat teman-teman panitia. Dorong nyusul, ayo dimulai. Bodo ati
Infonya panitia dijak HE dulu. Ini lagi pemanasan. Yo, keluarga besar PPGB mana ini suaranya? HE. Anggo soropora. Anggo urung. Oh, urung. Urung keneng. Urung keneng. Ayo. Ayo. Ajak joget Mbak Yu kuwi mau bane nang kene. Ayo joget yuk. Ben kok nek dimulai joget lak riane do melu. Go, yo. Yo. Panas dah? Wes panas Ya gak apa-apa iki. Ayo. Iya, iki lagi setengah panas. Oh, lagi setengah dah. Ayo. Nanti selanjutnya ngene weh. Engko sik jare. Oh, ini ada lagu sik. Yo. Sabdo Pandita Ratu Muslinamu kenya ikanku. Yo. Mugi Gusti lelani tresnaku bakal ninggawa mati. Ayo yo.
pasukan batik. Heeh. Lagunya apa lagi pasukan batik? Pak Panitia itu disuruh ke depan loh sama Ibu. Pripun Pak, lagunya napa Pak? Mendem doan, Masya Allah. Apa curhat Bu? Heeh, jebul iki wedokan mari mendem. Sabda batik
juga disiapin ya. Berbagi kita di sini, berbagi lagu kesukaannya. Heeh. Pasukan Bantri. Pak Mul, Pak Mul ya, Pak Mul ya. Bu. Ya, Nyawe-nyawe. bendaharane. Ya, penyanyinya siap menerima loh, Bu. Anjar, Iya, Pak. habis Om. ini Mas. dilanjut lagune Podang Kuning. Oh ya. Nggih, sik kagungan utang Podang Kuning. Oke. Niki mboten HE, Pak. ini kayak nang kono kayak banget. Lah, ngono to, Bu. Masya Allah. Bos Nunung ditunggu ya tembang Ibu tresnanya. sini ayo joget sini. Oke. Monggo. Janjane kowe nang ati. Lelagetmu sajak nyupriyani. Atiku suci. Monggo dipun lajengaken Podang Kuning. Podang Kuning masih monggo. Mas Min. Ayo Pak Min.
parian kok Yaman. Monggo, monggo dulur-dulur. Monggo. Amin Pak Matur nuwun. Donga panjenengan. Amin, amin ya. Parian khusus kanggo sesepuh awake dhewe ya, kagem Pak Yaman. Nggih, nggih, nggih. Heeh, Mbah Yaman ya. Sak iso-isoku iki. Negara Yaman ning tanah Arab simbah Yaman pancen akrab warung doyong emas doyong ana pinggir kali. Sapa? Mbah parian buatan Mbah. Parian Pati. buatan. Oh, iki Mas ngene iki Mas. Ah Mas Eh, Wardoyo, Mas Wardoyo. Mas Wardoyo. Pak Wardoyo. Pak Pomo, Pak Pomo. Pariane beda. Beda kono. Lah ya ora apa-apa, malah ku sing digoleki sing beda. Lah ya. Ayo. Mangga parian mboten, Pak. Nggih, sak mathuke. Sak masuke, Pak. Sak masuke enggak? Masuke. Sak masuke nek orang ini kanggo Mas Tomo. Wedi ombo segara kidul masuh pomo saiki ngibul waru doyong emas doyong ana pinggir kali lunga jagong ora bali-bali. Ayo saiki wis ketemu. Monggo. Ketemu dereng, Mak. Ben disarati karo Mas Puji iki lho. Ya ayo to. Ayo. Tak Oh jenengan. tak dikte ya, Pak. Tak dikte ya. Tak dikte, tak jenengan. dikte. Heeh, didekte ya. Temanggung utane deres. Iki mau kabeh urung pirsa maksude kepiye. Heeh karena Apa kaya sik separo. Dadi tak balik. Kayak mau udan deres ning udan bledek. Oh ngono. Ya ta sik pisane. Tak baleni ya, tak baleni ya. Iya. Ayo Sik, semene Mas. nadane semene Temanggung. Ya ngarepe Oh, dhewe. duwe dhewe. Duwe Duwe dhewe. dhewe. Etan kali kulon pasare. Lali Pasare. Waru. Ayo nyalur. Ayo Bos Wardoyo. Iki Wardoyo iki. Ayo parian ya, Bos. Uci ana dhuwur dengkul si Mas Puji patut dirangkul. Waru doyong emas doyong ana pinggir kali. Ayu moblong saiki ne kowe nang ngendi. Niki dingge
pamungkas kagem tukang kendang kula. Oke, siap. Ijo-ijo godhonge gedang bojone loro sing tukang kendang. Oh haru haru doyong mas doyong ana pinggir kali. Ayo moblong moblong saiki Masa Enten. aja gawe Nggih. gosip.
untuk joget. Turun. Jan-jane dek aku wis rindu. Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling-eling jamane semono. Runtang-runtung anane ra ono liya. Golek dik sing sae luwih balen. Saestu wis dadi anteping kalbu. Tak dilani jiwa raga tulus sing ati. Runtang-runtung anane karo Mas Harno. Ayo penglaris, penglaris. Ora toyo nganggo cekek kecemplung ngekalen. Bang golek dik sing suwe luwih balen. Terima kasih Bu. Ayo penglaris, penglaris. Wis dadi anteping kalbu. Tak bilani jiwa raga tulus sing ati. Terima kasih Bu. Sekali lagi Mas Ateng.
Mas, diaturke Mas. Monggo Mas sedikit. Ayo Mas Ardoyo. Ayo lo. Mas Ano tunggu ya. Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Alasan alias kebetulan belanjaan kata rada kabutan yen urun mas enggal-enggal rencani tekan omah kula damel kopi Mas Ardoyo. Iki topil wong lekan golek momongan. Pak Mati matur suwun niki blonjo napa enggak yo badhe pindah. Matur suwun nggih Pak. Gelo mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo ajaran ditinggal sedo. Awan-awan ngoblonjo ning pasar tae. Prawan rondo kanggo lapan Ning Semarang mas, tuku gelang apa anting-anting. Josu mas, latihan rondo isih kampling. Mari Bapak Yati monggo monggo. Ayo Pak Ardoyo. Leresan mas alias kebetulan belanjaan kata rada kabutan yen urun mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula mijeti. Jalur apa Mas? Ampun gelo mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Ning Semarang mas, tuku gelang apa anting-anting. Josu mas, latihan rondo isih kampling. Srakata, yuk yuk yuk. Mbok wis pas urung Mas Ateng. Pas.
Ya, monggo Bu. Alah iki koyone penyanyi lho iki Enggak. mau nyanyi. Aku Mbak Sam, lho karo jenengan. dikawinke ayo wah iso ngangkat ora kowe nek ora iso ngangkat tak angkat Oh, jenengan karo ngangkat. aku sing ya. aku sing mengesor karo sapa tole terus ke lah sing tole kono sing bayar Ya sing penting ana nyawane berarti wedhus gelem wedhus. Wedhus ana nyawane lho, Mas. Nek Ayo kowe- Mas nyanyi, ayo. nek kowe tega kudu maru karo wedhus ora apa-apa aku ya ikhlas Loh. Maru maksudnya dibagi dua lho Pak Joko monggo. Ayo Pak Joko joget dong. Puji Pak Puji Pak Puji monggo Pak Joko monggo Pak Joko Pasukan batik, Pak Yamin, Pak Yahman. Ayo Mas jalan jogetan kita lho. Iki musiknya lho. sibok-sibok weteng luwe ana kata aku tukokno sibok-sibok aku wis gedhe ana prawan opo takokno Dele-dele ketane abang dicampuri lopo parutan. Dele-dele rapine gampang paling penting gele-gelean. repeke piye aduh sih mbok penting kawinan piye Heeh. oh iya sing penting kawin ya aduh simbok penting kawin aku iki mbok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan wengi pengen micucu Ora gampang wong bebujuan kudu bisa golek sandang pangan. Memang nuruti mendemu terus apa bojomu bapak watu ki anggere satrek ya dadi dhuwit, nek wis dadi dhuwit kok ya Terus piye? nek wis dadi dhuwit ya engko iso dadi Oh, iso nggo tuku beras ngono maksudnya, Mas. mandor-mandor nang kene iki lho nek tuku Pak laksa. Oh, Iya. Iki mau kowe entuk informasi, Nduk. piye? Ini kan karena hari Sabtu malam Minggu. Iya. Jatahe mandor kayak pengeluaran. Oh, iya. Iya ta? Iki mandor. Oh, bengi ta jatahe? Iya ta? Pengeluaran Oh, mandor-mandor. jatahe bengi. Ben kanca-kanca ya engko memberi semangat kanggo kita kaya. Yen mengkono mbok Pak Wardono sing pundi, Pak? nyambut gawe. Lendi. Golek duit kanggo nikahan.
daripada nanti saya lupa, langsung Iya. tak bacakan atensinya. Oh, Lagune Tembang Tresno kanggo Bos Nunung. Bos Nunung. Pak Wardoyo panggilan. Pak Wardoyo iki jenenge sing ndi to? Lho Pak Wardoyo sing ngontek-ngontek kita teng malam jam setengah siji kula ditelepon Pak lagi penak-penake. Sing kontekan jenengan. Heeh, sing ditelepon Lah Mas, iya. iki aku. Nggih, aku ya ngono. Tak kira jam semono wong arep nagih utang aku ngono. Jebule dulur lanang sing telepon. Heeh, Mas Wardoyo. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan wengi pengen katamu. Aku mabengi ya wegah gur dhewe jam semono diganggu, aku genti nelpon Mas Pomo. Pak telepon ya nang jam setengah siji kae ben aku ngono ben rada turu aku ngono. Ya Allah. Awak aku dhewe sing arep diblekotho ya ta. Lah Pak Joko jenengan ora telepon. Pak Joko ki beda, tak kon jemput penyanyi sing siji ning urung teko iki tak kon jemput Pak Joko. Oh, lagi teko berarti Pak Joko mau sing jemput ta. Engko umpamane kesuwe ra teko-teko ya wis urusane Mas Joko ngono wae. Heeh. Ragam. Lah kae wis teko karo Mas Joko. Aku tuh bisa melek sandang tangan. Oleh wae. Emang nuruti mandemmu. Apa butuhmu? Cukup baca turun. Pinter ya Pak Joko ya. Heeh. Bareng dirasani terus ditokke karo Pak Joko. Lah Wah, iya. iki mah berarti ditahan nang mburi karo Pak Joko. Engko sik. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe.